madu dodoku sumong ora kroso apa pancen teko mbok balung janur rock and roll ya mangan kakuyan rajena dolan ning omah woteng ati tutu ayu apa raseyo sawangan iki awakku sing turu modal loro ati bolak-balik asine loro ati. Ben mari ngono piye cara mono? Cara mono piye sis ben mari? Cara mono piye ben mari gen gak loro ati ngono. Golek banci kok ora mungkin loro ati. Oh ngono. Cocok iki. Iso Irul cocok iki. Nggih mesti diopeni kok nek karo banci uripe mulya. Lah iya. Mas Irul ki iso ae Mas. Mas untumu kuwi. Nek udane jam 6 emas. Enggak. Dodok susunya. Oh iya. Dodok susunya. Kusuma ku piye? Dodokku kusuma ora kroso apa pancen teko yo balung terima kasih sami-sami berkah barokah nggih Pak Mantri. Mugi-mugi berkah barokah tansah pinaringan sehat selalu. Mboten sangoten niku ta Pak Mantri mengke lak maneh lintune to ngoten niku ki ya ampun aku ki mboten purun lho Pak ngoten niku. Apa? Nggih matur suwun. Bilang piye ning Pak Mantri bilang piye? Mak 1 2 3 yuk. Matur nuwun Pak Mantri. Ihi. Mas Pre mau yo mari. Nggih. Matur nuwun Mas Pre. Ihi. Mbak Lurah niki dewa sampun apa dereng? Oh dereng nggih. Oh berarti mboten bagan ihi. Salah urung yo kok bagan. Mboten Mbak Lurah gocek ngene iki ya. Ora gocek iki tenanan Mas. Ora nganggo gocek dino iki. Iki keluarga besar Jajar ada di samping panggung loh. Terima Pak Gerot, terima kasih Jan, Pak Juri, Pak Mantri, wah Jan terima kasih matur nuwun. Iki ada permintaan, saking bakule mie ayam. Pak Narji minta lagu Podang Kuning. Tadi yang dari Pelang Kidul, sapa sih tak wacane Pelang Kidul mau sapa? HP ku mati le.